Jan padang bulan. Oh ngene padang bulan nih. Oh ngene apa betah sing ngecop. Bos. Woi. Adus ya, we. Alah adus iblon. Wah, banyu koyo ngono kok nggih adus yo. Wah, domo ya. Wah. Ya apa wis otek nah ya. Heeh. Pengas sote ge. Lan panase koyo ngene. Karo alon-alon. Masyaallah. Buah iki lek mateng kabeh yo, tapi yo piro iki buah? Siji, loro. Piro? Wah, telu. Kek buah kau nih mepet pet pet pet. Salah aku putri kok nih buah. Iki lek sampai mateng kabeh no ya. Iki jenis anu yang kabi daun pendek. Daun pendek jari nih buah saya. Iki dry. Iya piye. Wah, dari mana mana lah. Tapi ini kembangan. Wah, iya jen. Tiklat tau ya. Iya lah, hembuh ya jalan copen. Iya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamualaikum bosku. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Nah, bersama Abas Channel. Panen lagi bos, rendah bos. Oh, oh telat iya loh. Yo, nanti paramu. Ben-ben ketoro buah. Ngapain tuh? Hei, bis, kira orang susun, bay. Panas ya, kau nengok. Ayo. Iya, gembretek nang kono ya, susun. Wah, susun. Susun. Leng. Wah, masalah. Buah sak tong-tong. Lah buah koyo ngene kok. Ah, nek kuwi lho ngarepe. Iya. Wah, masalah. Tapi rumah mateng iki. Mateng ya, iki. Ah, iki lho. Ya. Iki ya. Jos gandos iki yo. Iya. Ya habis sih. Lulis. Wah. Tenang, blek. Di tenan nih. Blek. Iya. Mula. Iki. Wah. Lah piye? Loh, dulur nih. Ki mateng iki. Iki. Woi. Iki urung iki. Kuwi lho, ya kuwi lho. Iki lho, ya. Yo. Lulis. Lah iki bae. Iki lho, wah. Dikelat iki jeneng penak menak ngerah aja. Nek diungkak enggak. Jago delon. Wah. Dele kaya abing iki. Wah, iki ya. Terusin aja. Wah, urung no lho. Urung. Wah, piye kuwi nyapa bocah iki? Iki nyapa kowe iki ngene. Oh, tukang nyusun. Sing apik oh. Cedek dalan iki jenenge bose engko. Oke, sing apik. Panen tahu pinggir dalan iki. Dah, untan lho. Kono telu iki loro, limo. Wah, jor. Wah, panase kok ngene kok yo betah lho iki. Aku kudu mulih lek ngene iki. Yo, mulih. Yo. Panase kok ngene. Gimana istirah apa piye iki ora nek buahe? Wah. Panase kok ngene padang bulan elan-elan. Jan resik kalau mendunge. Wuh. Kok ngene panase. Loh. Wah. Iya, masyaallah. Wah, iki lek mateng kabeh tapi cilik-cilik. Cilik-cilik ya lagi bos. Cilik ya tapi oke okay. Iya. Iki tempelane ora? Enggak, jajal ngono. Yo ora. Ngono templekne. Oh ndi? Nah. Oke nah. Yo. Iya. Heeh. Oi ketoro ne. Siap apa enggak? Leng ae. Urung mau ento. Iya ana lah. Poh, poh, poh. Wih, iki dene cek to, buah apa ucuk iki? Pah. Iya to. Masyaallah. Lah tumpuk piro lagi siji? Wah, tumpuk piro iki? Loro. Telu. Iya. Papat. Wah. Limo, limo. Yes, kok kene ra opo? Saiso. Aduh, duh, meh cemplung parit tau. Sik dianu ya ben loro. Oh. Oh. Dikira tempelan. Kok cincingne? Eh, bukan enggak? Ya, aku mek ikut parit kok iki. Terus, terus ya nyamar kok ilang daune. Daune pisan no. Nek enak nek. Ka lho, daun dhuwur ya Mas iku. Eh. Kan bau enak gandul-gandul. Gandul-gandul ben ketara ya. Heeh. Oh, apik. Ini enggak. Yo. Wis ngomong wae kok. Aku iki nyisih. Nah. Oh, alah. Wis karepmu sak isomu iki entekne pisan, daune sik. Iya, ora ben ketara buah ya. Kuwi iki loro dikit to. Oh, lah tak kira kuwi ya bae rene kowe. Kuwi. Iya, ora ben ketara. Iki ketara kuwi. Oh, wetak wetak. Iki ketara. Enak ngono. Jamaah tengah. Wah, pitu iki sonan. Lek ngene. Gimana awak lagi nanya nyoteng ya? Gimana guys? Semangat lagi. Bilang, lagi tak ketoran nih, mukul nih wes. Iya, tak nak wes toh, daun nih.
bleng. Wah. Kae sing nyusun bene blang-blang ning kono. Blang-blang kok kae. Bleng. Ah, entak no. Oh. Ya ono susune ben penak sing nyusun, Don. Wah, bisa tukang ae. Heeh. Wah, dicoceken. Mateng ora ngucek. Kabeh. Isi iki mereme bener iki. Masa buah iso koyo. Koyo ditemplekne. Ini mak dhe. Piye, iya. Wah, ngene buah. Jan kok ditemplekne ya? Yo. Wah. Enggak ditemplekne. Korah-porah kuwi. Nggih kembangane. Kowe mana ta? Wah. Iki ta Paris. Tengok tukang isen aja ya. Piye? Piye ngene iki? Lah iya ngono piye. Nggih kembangane ya. Dipoto-poto ngene. Dipoto-poto. Wah. Ya saran. Dira ya. Yo. Kalis. Film satu. Dua. Tiga. Tak mau nyerah aku. Yo, iki. Wah, papat. Terus. Lima. Wah, enam tenan. Enam, enam, enam. Iki aja, kita dono daun iki. Dono aja. Orang wani. Senen iki mandor nggo. Nyusun iki. Wah, nyusun lambat. Wah, tinggal ngalih tak jare. Tukang nyusun ta. Nyatu awake kok ngono. Koyo rebo awake iki. Wah. Dipuji ora ya, Kang? Mbah. Wah, wah. Yo. Jenenge 5 ya, Dek. Koyo ngene lho, Bos. Iya nek wong. Cetok ngene ndak ngalih blas iki. Kok kono kene? Wis kene. Ora ya. Heeh. Wah, iki jebotan. Belum. Wis. Wah, iki kok kono-kono barang. Ya wis, dukno. Loro lah. Loro genah. Pol. Wah, iki golek 10 tan wah anyuk e. Tak anyuk. Belum. Wah. Gepinuk. Iki coba blok modele kaya anu, Lis. Kaya kaosan sing putih kae benake. Mebleng ngono jeblok. Wah, salah iki dulur. Lah iki neh. Lah iki tunggale kemang iki, sampe tumpuk piro? 4 atau 3 iki? 6 opo. Yo, dokno. Wah. Anu plecak-plecakne koyo mang. Oh, apik. Ya nang apik engko difoto. Foto dikira ngapusi. Nah, lho. Ora ngene. Ya wis, mau bengser iki pokoke. Piye iki koyo ngene buahe? Kok ngapusi yo. Wah, iya. Terus, nah. Terus jopo. Gimana wae tak ketok. Gimana lek ngene iki? Wei, sik-sik yan wei. Pas do wong iki tau wae ngumpul tok kesel. Wah, wis godone opo piye? Wong dilek ngedone. Saken sik kok. Iya wis genah iki kok. Genah. Abang-abang ana. Pilek murah ndi? Barang, wis. Pokone arene. Wong ndi? Pokone rono kowe kokone arene. Heeh. Oh, iya. Wes. Wes, yo. Tak wengkol wis. Oh, mundur dilan buah yo. Siji. Yo, terus. 12. Loro. Ngono. Heeh. Titili. Wah, telu. Oh iya. Papat. Limo. Halah, kuwi neh. Iki neh. Oh. 6. 6. Yo. Wong yang ngambil daun pendek yang di aturan gue ya. Yo. Piye lho, Bro? 8. Wah, iya. Songo kowe jajal. Dene daune kowe. Wah, iki wong yo mateng pisan iki. Wah. 10 iki sitok. Temen, temen. 10 iki sitok. Wah. Ora lho, jane tok kelet neh kowe iki, Mang. Eh, mateng ora entah. Entah. Entah, entah wis. 10 cukup lah sak pokok. Kok susun? Oh, iwang ngono. Tukang nyusun mana endi? Ah, paling turu. Wah, turu. Turu ya. Mumet ning gerine abang kae. Wah, isa. Isa menembane, sik ndur sak menembane sik antumpuk undung. Piye entek. Tapi lara kok bantu tenan tukang nyusune wis. Keple tenan. Tenan. Kayak ngene. Mana iki wis? Nani piye lho? Sampai lemes sak nyusun. Lemes, lemes. Lho, ngecop ora bener-bener lho. Oke, bos, buah-buah. Nanti ono. Ora timbang nyusun mercu. Ya, apa lho, ngene lho,
Ini langsung susun dia. Kak ledok. Wah, nguntal-nguntal ini. Nguntal-nguntal ini posisi ini. Ki sapa mandor iki? Wah, anake mandor iki. Woi, ndor. Golek es, ndor. Panas iki lho. Sik, guys, bak rong le. 12. Iki neh kok ngene, lungguane. Wah, info biji. Info biji. Wah, kalah duluan. Dalane yo nyes. Dalane nyes Korea. Yo lorine wis mepet lho. Meh paling akeh mah. Bak paling akeh tak iki kok. Heeh. Kira-kira ngapusi. Wih, yuk. Paling ngobrol emang kekurangan titik ya. Kekurangan titik. Wah, dari buah cok, bro. Yuk, sak dong. Oke ya. Oke, lorinya nanti jalan yuk. Eh? Nongkrong-nongkrong, cok ya. Oke, bosku. Inilah pendapatan hari ini, bos. Wuh, banyak ini, bos. Banyak. Wah, cici. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Pitu. Olo. Walu. Lima. Songo. Ya, sepuluh. Sici. Sici. Apa? Wah, apa? Sudah banyak. Oke, bos. Terima kasih telah menonton video, bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.